Monggo sami mriksani pagelaran Wayang Pong menika persembahan saking Bank Indonesia. Tepuk tangan kangge Bank Indonesia. Anggotanipun kersa nguri-nguri budaya Jawi. Matur nembah nuwun. Sumangga mriksani menika Wayang Pong saking Punakawan kolaborasi kali superhero. Monggo sami mriksani. Yeah.
Aduh, ana Spiderman. Spiderman sapi. Spiderman apa? Sepi. Spiderman. Maskernya buka kialah. Dibuka. Dibuka. Hey, maskernya dibuka dong. Maskernya buka dulu sayang. Sayang. Buka. Nah. Kayak Spiderman model. Model apa iki yuk? Embuk ya. Orang ganteng ya. Ya jenat jojon kok. Maringene sangu apa kuwi? Sangu apa? Ki anak ini kelambine anakku degawa apa ki? Apa mi kena saklar sih? Ana. Padahal lek kayaknya tuh mlebu gane langsung mandek si priwe. Pisan maning lah ya. Sing mandan ya anak telung jam iki lah ya. Ya, bayar apa ora? Tenang, Boy. Sangu sampe. Ya. Ya, Lek. Anu wis ayu apa yo? Hah? Wis ayu kadaluarsa. Kadaluarsa iki. Yeah. Aduh, alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyah yo oke, jeneng makasih ya wis ngancani ya. Wenes kok duwe kae, duwe saweran. Siapa yo? Saweran. Duit. Duwe saweran kuwi. Lah, masa sapi dermen. Masa iki piye? Duwit. Ki monopoli lah, duit monopoli lah. Ih, iku talenan, talenan. Duit iki lah. Lampol lah gur kepenyong mah, ora enak. Ki ke palsu kuwi. Kaya ngorika? Nyong-nyong. Oh ngonyong ya. Ki siapa kaya? Saya kue Nur. Kok berisi? Banting kue kok. Ini orang muda kok berisi? Ayune kaya kaya kau lu nyong ya sih berisi? Nur, cinta tak sampai ya? Kaya lanyong protes nyong emat duwe kaya kaya lanyong. Nyong baik, nyong kaya emam lah tapi ngerika duit apa kaya kaya. Duit-duit lomboan kaya anu pelasu. Orang lomboan, kaya asli, pengen ngerti, kaya Pak Karno meripati melek, kaya orang kedep-kedep. Masa sih? Ya iya, kaya asli duitnya kaya pitu lima, dole telu dadinya pitung puluh lima ibu. Masa sih kaya? Iya, jengi sisi nanyong ngomong ngewengi rika, berkam lah. Lah kaya orang ngandel nyong. Iya, duitnya kaya, lor apa kaya duit? Kaya, padahalnya untuk kawan pasar, payu apa lah? Palsu lah ya? Iya palsu. Palsu. Men. Maju kok pengen yang jojor. Ujeles! Stop. Jojornya wani apa? Gila men. Asli kita ngundana batirnya wis kene. Jajal, kok kene batire? Ayo. Siapa? Kaki kantong. Oh sama. Eh Reng. Gareng. Eh Gong. Nyong kene bae lah. Seneng sinden. Iya. Ke asli. Nyong dibayar duit kaya kiye. Nang Kang Spiderman. Spiderman dening nyong duit kaya kiye. Apa sih nyong mau? Nyong. Ke. Nyong mau sing asli bae. Waris. Anu duit. Iya gede temen si koyo. Ki kaya duit mainan. Kiye oleh Kang Spiderman. Iya. 75 ya, Bu. Iya. Reng. Ngerti deh, Bok. Ki Bok duit asli. Iya, duit nyong ngerti, men. Ya, Bok. Kepriben? Duit asli, Bok. Kiye, lho kita nyong ngerti. Nah, kek, kek. Kok ngerti, Reng? Rungokna kek, beripate ngomong, rungokna, beripate ngomong. Nyong ladingnya disoksi. Iya, terus, apa? Kiye, kiye duit. Duit. Ya, mennya. Duit. Cuma nyong ngerti kita temenan apa orang. Walah. Pada baik. Kiye katanya duit dolanan sih nang bocah-bocah kaya lah. Iya, kali ya, cik. Biasanya, nek, nek. Duit-duit dolanan kena tulisan, nek. Duit wakadu, duit mainan, kek. Tapi kaya langka, kek. Tapi nyong nambah tau, kek. Temen nyong nambah tau ngerti, kek. Acang isi nanyong lah. Temen nyong nambah tau ngerti, kek. Duit asli Republik Indonesia yang dikeluarkan oleh badan hukum yang terkenal. Kek, mas. Mana, dek?
sengertiku nek duit 75.000 ya 50 ditambah 20 karo 5.000 75 idem kue ribet dateng nasi ji ora bae jek nembe tuman nyong dirungok lagi daripada pada debat ya nyong kayaknya ngerti ge kakang nyong ke ngerti ge salah bawar ati bawar ngerti kang ngerti kang ngerti kang ngerti kang pada debat ge kang rewar iya ge iya oke war gua aja kasih sini oh tekis pating perbulik ya kudu ngerti kayak mie ya war jajal lor keton kayak cendeki awan ya kang alur ibu tapa lebih duit kok malah uang lebih duit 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 ngosi nyong duit kakang nyong jajal aku ngomong apa sih teh dadi kie dirungokna ya ya udah oke rungokna jekong kie pitung puluh lima ibu ya asli apa ora ya nyong berang selentik sisan gijel oke sing ora ngerti merek yang ngene Kang Babor aja di saking ngerti ono ora ngerti palsu apa ora ke temenan duit temenan asli temenan nyong temenan buta busung plendung kepes maning busung plendung kepes maning asli ki asli sumpah hop kayu ngodor ngodor temen kok mas karepe apa ki wong ki genah-genah kayak kiye jajal ngomong apa kue maning jak pamane duit 75.000 iya bener kan beres ge sederek sok kan tak rempes ge remene rempes maning ya tapi biasane kiye anggar sing ngerti duite asli apa ora babagan kaya kiye sing ngerti dulur nyong lanang sapa maning nyong lanang nyong rabu oh iya kok percaya sih biayakan tebe mlegu biayakan kabel tendangi kabeh pokoke ora sisan kendange tendang kowe mengki ora utik-utike mending kang dhuwur nek kang isor kepriwe kang iki ya kan ya utik-utike kang dhuwur isor iki kan bapak kang kepriwe kerumakan iki miki pada kurang ngerti apa kiye duite jere ana duit 75.000 oke wong nang duit jane bener apa ora gelek wong nang TV be mau wis ana wong nyong nuker wingi maring Bank Indonesia apa ora pada ndeleng apa videone jajal ke tongke ora ndeleng sedulur kabeh ngerti tongke anu jane duit apa udu tong nah kowe tong dadi kaya kiye ya kiye jenenge uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia. Oh. Berarti gue uang khusus ya, Tong? Iya. Duit khusus gue. Edisi khusus gue Indonesia. Ya, ulang tahun 75. Rungokna. Nang kene sana tulisane ge, keton ge tulisane. Ke duit. Iya, 75.000. Berarti ora pelasu ya? Ora. Wow, du dolanan. Ya sama gas gue, men. Duit ya. Genek kita duit temenan, nek krika lambu wadon temenan apa ora? Nah, gue kepengin ngerti apa? Ya ora sih. Mbok ngerti aja gigu paling. Dadi ki ya, duit ki diterbitkan nang Bank Indonesia ya tanggal 17 Agustus 2020. Oh, masih anyar ke berarti to? Masih anyar. Kres. Masih perawan. Di Tewekan. Oh iya kaya pernah jagane bener duwe. Kumuna KTP ne bae wenak iki Kang Kiye mengko. Ndik KTP ne. Duit 75.000 tanggal 17 Agustus 2000. 20. Ki maksude anu kepriwe? Jajal jelas nek ana. Maksude kita memberikan kebahagiaan kepada seluruh masyarakat Indonesia. Dadi diterbitkan uang. Oh, kayak gue. Ya ya. Dadi iki nyong ora percaya wong nyong duwe iki nyong ya mengko kena nggo becer. Ya anu asli. Lah kita nggo becer ora iki jane iki tong duwite tong. Oh, ya iki duit asli. Ya mok diterbitkan nang Bank Indonesia, ya jelas kiye ta iki nggo becer. Kiye nggo nyewa kirik nyokot kobe ta ya. Ala lambemu men. Langgaran. Kaya sapa sih? Kaya sing boleh ngasih kaya sapa kaya jebol ngasih suwek kaya kaya.
Jadi kayak kemudian banyak tong jajal kayak ya, sedulur nah. Kafe pengen pada ngerti kayak. Iya, iya, iya. Ya, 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 burung pada dua aja. Jadi ya, caranya kayak kudu dua KTP. KTP. KTP apa? KTP palsu apa? KTP asli. Ya KTP asli. Kayak lagi ngomong asli palsu banyak mau. Kartu tanda penduduk. Nah, terus. Kartu tanda penduduk. Ya. Caranya gue. Terus daftar maring pintar.bi.go.id. pintar.bi.go.id. Pintar ya Tom. Nek kok pintar.go.id.go.belok. Terus dari pilih tanggalnya. Arep tanggal pira bisa nuker maring bank. Nuker gue. Oh. Arep pilih tanggalnya. Jam pira nuker ana nang kono. Wis. Inyong kelalen iki. Ki nuker ya, ora duwe ya. Koronok temen kabeh sih gelem nek kowe. Nuknya masih gelem. Kirain wis kepengin buat, kirain wis kepengin buat. Ya kan pada rum duwe iki kabeh. Nuk. Coba KTP rikaya. Pertama gawa KTP, terus pindone gawa apa meneng? Nah, mengko gari teka sesuai dengan tanggale. Sing main DPD. Iya, gari teka mari Bank Indonesia. Terus? Nah, nek nang kene, kuwe pereke Tugu Pancasila kan. Oh iya iya. Wetane ke. Iya iya iya. Jalan Gatot Subroto. Sing anak air mancur rek. Oh iya. Si anak air mancur rek. Ya bener kae nang ngarepe anak kolot yen nang wae. Sing anak kubangane. Ya ngerti. Sing Spiderman-e tiba nang kubangane. Ki mulane ke gigi nang cotop ke. Polong ya. Ya ngerti. Ya wetenge beabu, wetenge beabu. Terus kepriwe? Angger nyong wis daftar. Daftar lewat pintar.go.id. Terus maring di mana? Terus tanggalnya ditentukan nyong maring ana. Ya, maring ana? Enggak ora. KTP. Ya rombongan maring ana oli. Ya. Nyong wingi rombongan. Masa sih? Asli sing ngurusin nyong. Terus kancang-kancangnya kumpulna KTP neng. Kancane siapa jenengan? Nyong ya kancane Yanti, Narto, Sugimin, Tarmiji. Karo sing paling keren. Yanti suara melu jarku kok. Kapten Kali Kesur. Bank Indonesia gampang nama masyarakat. Nah, rombongan maring anak lagi zamannya saya iki ya mau kaya. Ya. Carane kepriwe? Indonesia anak alternatif. Apa gue? Carane kolektif. Kaya nyong wingi kolektif. Siapa kolektif? Berarti gerudugan maring bayi apa kepriwe iki? Ya ora. Ora oli gerudugan. Ora oli kolektif kepriwe? Dadi sing maring Bank Indonesia cukup wong siji. Oh, siji. Tapi bisa enggak wake. Oh, ya. Tukumpul aja sekitar ini. Jadi, kok fotokopian KTP ngene, fotokopi KTP ini ngene, fotokopi KTP ngene, terus nyong download nang kae ya, nang Instagram-e Bank Indonesia. Bank Indonesia Purwokerto bisa. Ya. Lewat nang pintar.bi.go.id bisa. Ya. Ono ana formulire. Dari download form permohonan. Terus ana form Excel, ya. Terus daftare nang kono, ditebokna kabeh. Ya kayak kan formulir itu di-download. Iya. Wis di-download, di-print. Terus datanya diisi. Iya. Terus bae gue pentelengi bae. Ya kapan dadi nuker nek setelengi. Berarti wis, berarti syaratnya kur fotokopi KTP, terus formulir. Iya, formulir. Formulir. Oh iya iya iya. Nah, mongko dikirim maring Indonesia lewat email. Oh. Emailnya upk75_purwokerto@bi.go.id. Oh. Oke, minimalnya pi ana ora. Ana minimalnya pira ge. Dibatesi ora gene kolektif. Minimale wong 17. Maksimale luwih pang 17 arep 1000 arep 1000 kena ora apa-apa entuk sing okay, penting. Kok lagi ngapak bener. Kuwi dite akeh apa ora nang kana. Ya emang luar napira. Nek akeh ke ya Bank Indonesia nyetake ke akeh pisan. Pira tong? Wong anu nyong arep pada ngadaftar ge kabeh. 75 juta lembar. Oh, ya akeh. Jajal bayangna kowe akeh pisan mo. 70 juta per KTP 75.000. Wah, jadi pikir. Akeh nang go ungsan akeh berarti ya. Bisa sapa bae sendiri syarat ke KTP. Pikir nyong tos sing diwehi berarti ki padha rung diwehi apa pada maringan ase ki. Nyong ki. Ki diwehi. Urung entuk. Urung entuk wis. Katanya diwena baiknya, mari. Tunggu pula ya. Ya, tunggu pula. Oh, disit. Gue kan orang ngerti asli apa palsu. Oh iya. Dunia ke priwe gue. Ya kan anak carane gue palsu apa. Iya, anak anyar. Jadi orang ngerti gue ya, asli apa orang gue ya. Temenan duit apa orang gue ya. Anak carane. Wis tau kurung-urung. Urung. 3D. 3D, gue apa bae 3D? Tidak. Dit.
duit aja lah untuk diitu gitu. Priwe sih bro. Lambang negara tidak boleh. Tidak boleh ya. Harus dawai. Oh, dilipat. Ya rento. Oh, maning kok. Gorok kowe kok. Wani-wani kowe karo duit sembe. Eh, apa? Neng itu dilat neng itu. Apa maning dilat? Rento ki harus disayangi, dijaga. Oh, disayangi lah sayang banget yo. Digijel. Jadi kepriwe kowe? Anggrek duit asli kepriwe? Iya kan anak-anak carane nyong kan mumpung wadon bodho. Iya. Yeah, yeah. Nyong kadang duit bodhone ngewong sih cok aneh. Iya. Ya iyalah mulai jadi randa. Anak tiga D mau ya. Sing pertama apa? Yeah. Dideleng. Iya. Alias dilihat. Iya. Dideleng ya. Terus. Dilihat ya. Baru gue digrama. Wah. Duit teh men. Bar digrama. Ya duit teh. Aja sing liane. Ya. Duit teh. Yang ketiga. Ya, ya. Terus. Sing ketelu diterawang. Wah. Gue anu. Spesifikasine kepriwe kuwe? 3D. 3D kuwe. Sing asli kuwe kepriwe nek wis dideleng sing kepriwe? Sing dideleng apane tong? Sing dideleng duite. Lah ya iya sih. Sing asli kuwe sing kepriwe nek dideleng? Nek dideleng kuwe, ge mangkene ana gambar bunga karo logo Bank Indonesia. Oh iya. Ngene ya. Nek dideleng kang arep. Kembang apa ki? Kembang anggrek. Kembang beduk basu. Yo ya pelang. Apa kuwi? Anane tak tomping. Ki nek pendane dideleng ya, kang arep. Kang samping miring iki ya. Kuwe warnane berubah. Apa yo? Iya, nek sing asli kaya kuwe, warnane berubah. Oh iya, berubah. Ngono. Terus warnane jelas. Warnane jelas terang ya, pink, apik ya. Terus cetar membahana lah ya. Orang gaur. Kue. Terus ana maning sing loro mau apa? Digrama. Hati-hati. Asli apa ora? Si ora digrama. Aduh. Nyong jagani wong siji kene biasane anu orang genah. Dadi kepanyo karo kakine banengane lah. Kayak nuripe ayam temen udah tuduh iki. Diraba kepriwe. Ge, nek sing digrama kuwe ya. Ge gambar pahlawan ge nek digrama. Gue nek sing asli justru kasar. Oh kasar. Rasane kasar. Kasar. Asli malah kasar. Iya. Oh kasar ge. Terus ge, nengene, angkane juga kasar nek cekel. Angkane kasar. Iya. Lah misale kek nggo batere nyong sing kurang disabilitas tunanetra bangsa. Oh, gue nggo batere dewek ya. Iya. Nah, gue ana nengene. Garis papat kayak neng kiri karo neng kanan. Kue kerasa kue tong. Iya, kue nek digremek-gremek ya. Grinjel-grinjel. Spesial lah, paham ya. Grinjel-grinjel ya. Garisnya papat kayak kanan kiri. Berarti asli ya? Asli. Kayak koreng ya. Gue, ya. Maksudnya kayak grinjel-grinjel lah pora ya, Lik. Grinjel-grinjel. Nek grinjel kan palsu berarti, Rika. Dalam temen. Nyong keringetan kayak gini ngasih yo. Ngasih kemeringetan ya sebenernya. Nyong sampai tau bro. Spiderman kayak ngasih kemeringet ya kayaknya. Terus ke prima maning. Terus sing terakhir mau apa? Diterawang. Nah nek diterawang kayak dia. Lah diterawang ya butuh dukun Lik. Kotak terawang nasibe. Gue apa prima? Terawang masa depan apa? Iya. Tidak. Iya. Orang bener kayak. Hati-hati. Cek disit asli apa orang. Amin kok. Tadi ke? Ramaten. Terakhir di terawang. Tadi next yang di terawang gue, di deleng ke? Sebelah kene. Iya. Ngene. Arah namaring cahaya. Tling. Kenapa nih sih? Anak gambar pahlawan. Kayak apa sih? Yeah. Oh, merek banget loh. Gambar pahlawan, gambarnya Pak Soekarno karo Pak Hatta. Oh, Pak Soekarno karo Pak Hatta. Terus, anak maning. Apa ki? Gambar saling isi. Caranya juga kudu di terawang. Gambar apa? Ya nek ya di deleng ya orang genah gambar apa? Oh, sejal iya. Gambar apa ki? Gambar apa? Lah kuya titik-titik tok lah. Orang genah ya. Lah kan anu cek blobor dia. Ya garis orang genah ya. Tapi begitu di terawang ki, gambar ngarep orang burunnya keton. Apa kue? Gabung dari siji. Membentuk logo Bank Indonesia. Oh alah, iya. Ya dadi sik. Oh iya ge, Abang Ori ijo ge mbok ayo. Iya bener. Berarti asli mbok ya? Asli. Nya. Wis tamane kuwe duit asli kuwe. Asli kuwe. Aja banyong tembe nuker wingi malah darane palsu. Ki dewekna temenan apa ora sih? Ngono lho di lombok to. Lah ya ngono nang buri dijaluk maning lah kaya temen lah. Kuwe kan properti. Iya.
Jadi kita sudah ngerti. Sudah ngerti. Ya, Agnes sudah ngerti kape. Ya jadinya ya aman maksudnya. Oke. Kau ngerti ora? Kau ngerti ora? Angger neng kantor. Kiye anak gue kiye. Tapi sing paling keton lu malah kiye ya. Iya. Priwe gue. Areng kantor ke juragane ke anak gue. Anak gue. Iya lu. Ken mau malah langap lo ngomenang. Lah nyusi teh ya gue duit ya gue lah. Ayo kok gaji kan nang tuku mobil sebulan. Aduh, amin. Tapi luar biasa kowe lho. Dadi ki wis padha ngerti, wis padha. Ya wis mudeng iya iya. Kowe mau kantong wis cerita, lah terus iki padha arep nuker apa kepriwe? Ya nuker. Kumpulna. Padha nuker dikumpul-kumpulna kumpul kabeh. Ayo. Nah, kowe nyeng seneng ge. Ayo nuker iki bae yo. Cus. Ya cus. Yo. Ayo. Let's go. Tepuk tangan untuk keluarga Bank Indonesia, luar biasa.